Sinarengan keluarga Ageng Arum Laras Siromo New Papua Audio Purnama Live streaming Yo digoyangkan bersama vokal tercantiknya Indonesia Ling Ling ada Bapak Mangun bersama New Papua Audio Purnama gelang anting ali-ali sakulit kanggo tombo kang iki berasa sak mimpi turung buta dali rasa kangen wis bisa mari rasa sak mimpi turung buta tangi rasa kangen wis bisa mari ya menika sampun Ling Ling tombo kangen pripun seneng